Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia, dibahagiakan oleh Allah. Sehat keluarganya, gampang ibadah, amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami nikmatillah wa sholatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Rawaina fi sahihil Bukhari wa Muslim an Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Anas qala wis dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi layataman nayanna ojo arep-arep temen ahadukum sapa salah siji sira kabeh arep-arep al mauta ing mati min durin sebab melarat asobahu kang mekenani apa durin melarat mau ing ahad. Jadi pesene Kanjeng Nabi ngoten, dadi awak dhewe kabeh wong ku nek iso aja arep-arep mati senajan uripe iku susah utawa durin melarat ana kemelaratan utawa lara lan liya-liyane lah. Jangan sampai arep-arep pengen mati ngoten. Mergo anane Gusti Allah mai urip iku mesti ana tujuane. Dadi tujuane sampeyan iku mangawula. Mbok kuwi digawe sugih, mbok kuwi digawe ora sugih, kersane sing duwe. Sampeyan digawe kok malah pengen milih, pengen mati neh, termasuk ora duwe adat. Diurip diparing gesang ya dijalani, dinikmati ngoten ya. Kok diwehi lara ya disabari, diwehi sugih disyukuri. Ngoten. Jangan aja sampai arep-arep mati. Ngoten. Tapi biasane wong-wong rata-rata niku nek wis kadang kakean utang, kakean masalah, kadang direwangi mentil, kadang kendhat, gantung diri niku. Kadang neh iku biasane wong tuwa-tuwa sing wis tuwa ngoten niku, sing wis ra mampu bekerja, kadang lara-laranen, kadang ora iso ring-di niku biasane uripe putus asa. Putus asa kadang dalam hati ngrentek pengen mati. Iki termasuk ora duwe adab. Kadang dadi beban keluarga rumangsane. Pikirane kadang wong nek nganggur-nganggur kan nglambyar. Wong tuwa-tuwa ngoten wae. Serak kerja serak kuat, urip bangan digadeni anak-anake, kadang niku biasane pikirane nglambyar. Nglambyare kadang pikiran kadang negatif. Mikir nek uripe dadi beban keluarga. Terus akhirnya pikir kadang terus bikin pengen mati. Iki gak oleh ngene iki. Anane dhewe urip niku ya mesti Gusti Allah punya rencana. Istine mati. Nek iso pikirane sing positif. Contone positif kepiye? Contone pamane sampean wis tuwa wis ora iso ngopo-ngopo, wis tengah-tengok nyadong anake pamane. Sampean pikiranane positif ya karek ndonga. Dadi ngibadah ndongakno anake, ngibadah ndongakno anake iku wis apik jane. Nek sampean terus pikirane mati, terus diparingi sedo karo Gusti Allah. Birul walidini apa anak iku lho pedhot mangke. Sing anak kadang pengen ngapiki wong tuwa, ganjarane gedhe, perkara sampean mati akhire pedhot. Utawa neh sampean pamane tuwa-tuwa diparingi lara-laranen pamane. Kadang perkara wis lara suwi pengen mati. Nek sampean berpikir positif, sampean bisa angen-angen lara iku dadi lebure dosa, dadi hisab. Dadi wong lara kadang ndek keterangan di hadis kan dadi hisabe dosa to. Sapa ngerti sampean larane sampean iku walaupun dadi beban keluarga, iku dadi hisabe sampean dhewe lan dadi hisabe keluargane sampean. Dadi dosa-dosane diresiki karo Gusti Allah. Terus akhirnya turune sampean dadi wong apik-apik. Mergo sampean sabar ora pengen mati. Tapi eleke niku lho wong Jawa biasa anggere wis lara suwi
ketoke wis putus asa, kadang njaluk mati. Ora oleh asline, ora duwe adab jero. Terus fa ingkana mongko lamun ana sapa ahad iku labuda iku hale ora kena ora fa'ilan iku wong kang nindakake utawa nglakoni faliyakul mongko becik ndonga sapa ahad. Nek pancen terpaksa dilakukan, maksudnya pengen arep-arep mati, melakukannya maksudnya, tapi ora oleh gantung diri, ora bunuh diri ya. Kok angin banget sumpeke pengen mati, ndonga iki kon ndonga Kanjeng Nabi. Dungane ngeten iki, Allahumma ahyini ma kanat al hayatu khairun li. Allahumma ahyini ma kanat al hayatu khairun li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairun li. Allahumma do Allah ahyini mugi nguripake panjenengan ingsun makanat selagine ana al hayatu apa urip khairun luwih bagus li keduwene ingsun. Ya Allah mugi jenengan paringi kula urip nek pancen urip niku sae kangge kawula, kagem kawula. Jadi mugi jenengan paring umur panjang, paring urip sing barokah. Nek pancen urip kuwi khairun li, sae kangge kula. Wa tawaffani idza kanat al wafatu khairun wa tawaffani mugi mejahake panjenengan ni ingsun idza kanat nalikane ana al wafatu apa mati khairun iku luwih bagus li keduwene ingsun. Mugi jenengan mejahi kula nek pancen pejah niku sae luwih sae kagem kawula. Idonga diwaca bolak-balik sampean banget sumpeke pengen mati. Tapi aja sampai bunuh diri. Iki diwaca. Muga sampean bar lunga iki bolak-balik kok sing diparingi urip ya aja bunuh diri. Berarti Gusti Allah pancen ngersake sampean tesih urip walaupun keadaan lara mungkin. Seperti dadi hisabe awake sampean lan keluargane sampean. Dadi pikirane positif ngono. Nek bar donga kok mati temenan ya wis bar. Berarti yen luwih apik ninggal ngoten. Kala ngendika sapa al ulama min ashabina wa ghairihim lan liyane ashab ada utawi iki makruh ida tamanna iku nalikane arep-arep sapa wong hari durin krana melarat wana wulan sepadane durin. Jadi sampean pengen mati, ulama-ulama berpendapat utawa jamaah ulama yang salaf-salaf hukumnya makruh. Jadi hukumnya makruh arep-arep mati nek pancen sebabe utawa alasane sampean pengen mati ku krana kesusahan, krana penyakit lan liya-liyane. Utawa krana fitnah dibuli lan liya-liyane ku gak utawa putus cinta biasane ngene iku. Kadang cah nom-noman kadang diuripake gantung diri kaya ngene kok. Iki gak boleh perkara hidrin. Makruh hukume. Fa in tamanna mongko lamun arep-arep sapa wong al mauta ing mati khaufan krana wedi ala dinihi ing atase agamane wong li fasadi zamani krana rusake zaman wa nahwu dzalika lan sebagene mengkono-mengkono fasadu zaman lam yukruhu mongko ora den makruhake apa tamanni mau. Nek sampeyan arep-arep mati arep-arepe sebabe mergo zamane slot rusak. Jadi wah iki zamane slot ranggena, korupsi di mana-mana. Sak nyawang, sak mlaku maksiat kabeh wong ku akeh kudu pamane. Imanku slot ora kuat pamane. Imane slot ora kuat. Jadi pengen maksiat kadang pengen ring jajan pamane jajan sandalan-sandalan pengen jajan. Kok kuwatire ngono ora betah nafsu daripada ngurip kakean dosa kok. Arep-arep mati iku hukume ra makruh. Sampeyan imane pamane ra kuat nyawang wayu wis saiki go udah akeh sosmed pamane. Ndi-ndi maksiat kabeh. Di sampeyan imane ora pati kuat. Jadi terus-terusno urip iki kaya rusak nggo agamaku. Ini terus donga pengen mati iki enggak makruh.